Kamerane. Di. Olah. Lajak gak ketok. Halo, eleng-eleng manaripun pepeleng. Ser. Lagi genmu apa mu? Yo kowe dhewe ayo kane ditambah sholat
sungai ya serana iku perintah kagama ngelingan neng kuyama sadela saperwes Macon nek pisan keras. Hah? Jomben ah. Pisan khas nopo nggih sak anu malih Ora ketok sikile Jo piye Jo? Ayo kurang Kurang ngono. Halo, Ibu Pertiwi mandhapipun barang kawak ser.
suarane lesung kenong gopotekan ngomandang ngabak desa luneng bang desen tok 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 gung tok tok tek tok tek tok gung tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tek tok Lah ora nek gone lho anake. Suarane laso manekar manguat kumandang ngabak isa senekak desan tok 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 bagian tak kayak HP